Oke, jadi sekarang gini, saya akan segera menuju gagah tadi. Anda tahu kata satria? Nek cara Jawa ini satrio. Ini yang ahli kebudayaan sinten nggih di antara bapak-bapak ya. Boleh saya yang paling bisa saya ajak nyun sewu ten ngajeng Pak. Saya nanti menggali dari sampean supaya anak-anakku semua belajar bersama-sama. Sini, jajar Pak Bupati dikasih mikrofon satu. Tepuk tangan untuk beliau. Monggo. Pak, saya sama teman-teman Maiyah itu salah satu yang kita temukan apa to jane fungsi Maiyah wong dadi parpol ojo sampai, dadi ormas ojo sampai, ojo nyaingi NU, ojo nyaingi Muhammadiyah, ojo nyaingi sopo-sopo. Aku gak gelem nambah masalah. Aku kepingin nek ono rengat tak tambal, nek ono bedah tak dondomi lah ngono. Nek ono pecah tak kelumpukno. Jadi saya tidak akan nambah masalah. Wong saya menyelesaikan masalah belum tentu bisa, minimum aku gak gelem nambahi masalah bangsa Indonesia. Yang ini ya. Nah, maka yang kami lakukan adalah kita temukan di Magelang. Tari ini 5 gunung di Magelang ini mang gua gagah ini mang. Kita temukan akhirnya yang kita lakukan selama ini, saya keliling kemana-mana tadi malam di Kediri, besok di Mojokerto dan seterusnya, itu adalah ndeder satrio. Ndeder niku napa Pak? Ndeder niku ndeder menawa sami kaliyan nanem. Dadi ndeder iku ndeleh wenih lho rek, des di lemah. Lemahe wis disiapno rek, jagung karo dhelé seje, karo pari seje. Nah kon kudu menguasai nek ndeder jagung ya apa lemahe, nek pari diapakno lemahe sapi terus kudu roh. Oke, nyun sewu, menawi satria menika pripun maknanipun? Dan saya pun bisa betul pun alat pulau kemarin betul. Satrio menika tegesipun watak muda ingkang luhuraken dhateng negarinipun. Umpamipun negarinipun menika dipun jejamah dening tiyang sanes, watakipun satrio menika kedah mbiyantu ngorbanaken jiwa raganipun minangka kangge matek negarinipun. Gini, sambil saya bahasa Indonesia kan ya, satria itu orang yang mengorbankan dirinya untuk kepentingan masyarakat dan negara, kira-kira gitu ya Pak ya. Nah yang saya tanyakan itu juga bagus, tapi itu kan fungsi sosialnya. Yang saya tanya sekarang adalah satria iku duwe apa ndek njero awake iki? Iso disebut satria mergo pikirane piye, atine piye, mentale ya apa, kan gitu. Yang tercermin dari gerakan tadi itu kan mencerminkan mentalmu, gue ngene Bang. Ya apa ngomong tanganmu? Tanganmu Bang. Loh, kayak ngene. Ya, nyun sewu Pak, sebelum saya tanya ya. Kon iso pencak ta gak? Nek pencak Jawa biasanya kuda-kuda dasare ya apa? Sapa sing iso pencak? RSA. Ayo Mas, ayo maju Mas. Nyun sewu, ayo. Ya oke, bismillah. Ini gini, kita adalah orang Jawa, kita adalah orang Indonesia, dan kita tidak akan menjadi orang lain. Ya, nek PT ojo duwe cita-cita miber, gitu mboten? Nek manuk ojo duwe cita-cita ngelangi, ya ta gak? Nah, bangsa Indonesia iku sapa? Kok kon cita-citamu padha karo Cina, padha karo Amerika iki apa karepmu? Wong kon kewan yang berbeda, kan gitu. Oke, Mas, kuda-kuda dasar. Ya gak apa-apa. Ya, kuda-kuda dasar. Ini ya. Upama aku ndek kene, aku ate gelut karo awakmu, ya. Ngono ya. Oke, baik ya. Kon cenderung ini tak cenderung ini. Gegere 90 derajat apa agak ke depan? Tegap, oke. Saiki terus wis kate anu meneh. Kon cenderung ini tang ini. Ya. Yang saya tanyakan, kalau ini satrio Pak ya, nyun sewu. Nek satrio iku ya gak apa-apa tetep ngene. Satrio iku nek gelut depan tambah ndem watu.
ngene. Kon ngene wis kadung ngene ya, tak jupukno. Sing satriya sapa? Sing satriya iku ta aku. Iki ingkang satriya ingkang ngendani. Nggih, maksudnya sing dibandem. Nggih. Iso endo gak iso endo mangke rumiyin. Ning pokoke nek sing bandem teko doan satriya ta mboten? Mboten. Nggih. Nah saiki lak kowe dikon dadi ora satriya to. Bandem lewat medsos. Ya ta gak? Status macem-macem ngelokno wong. Dijak kepethuk gak wani. Ya ta mboten? Ya ta gak? Aku kok dudu musuh iki diparani gak ono wonge. Jadi itu dudu satria. Nah bangsa Indonesia itu bangsa nek ndelok ini lah satria sih. Gerakanmu coba. Coba. Ini HT dari PSHT. Awakmu ngadeg siji nih, siji nih. Terus salah satu. Yang coba yang lain. Yuk. Satu pose yang paling kamu sukai. Pose gerak yang paling kamu sukai. Ya. Tuh. Lon. Iki meh padha toh. Kalau ini digabung sama ini berarti kekuatan digabung sama keindahan. Nek iso kon ya belajar pencak, nek iso kon ya belajar nari. Ngono ya. Ya ta gak? Karena kekuatan kalau gabung sama keindahan itu menjadi manusia yang utuh. Nek kuat tok gak indah, ngerepoti. Indah tok gak kuat, cengeng kan kok. Nggih ta mboten? Ngono ya. Jadi kalau bisa tetap belajar kedua-duanya. Dan Jawa itu gak ono ceritane gak satrio. Pokoknya kabeh gerakannya gagah kabeh. Satrio kabeh ngene kabeh. Mboten sing gak ono. Sapa sing iso tari barat? Nek tari balet ya apa Mas? Ono sing iso. Dan nek tari sing di TV, contohnya sing iso sapa? Sapa? Nek tari barat contohnya gerak dasare. Nyun sewu. Gak apa ya? Kita mempelajari diri kita. Ya, nyun sewu. Berdiri. Mbak, biasanya pakai tari apa? Tari barat, tari modern bisa. Oke, tari modern. Pose dasarnya ketika kuda-kuda. Loh, ngene iki. Ja, sampean ngene bandingna karo iki. Coba ngadeg. Ini dari sareng ngene iki. Sing kene. Loh, aku takon. Nek kon seneng sing ndi? Dapurmu. Ditakoni seneng sing ndi sing didelok duduk gerake tapi wedoke ya. Arek-arek iki, ya. Oke, bisa kasih peragaan dikit jenis 3-4 gerakan gitu, Mbak. Coba, Mbak. Tetap berdiri, Mbak. Agak kesini, Mbak. Oke. Ini tari barat, bukan tari kita, tapi tidak apa-apa kita mempelajari sebagaimana orang Amerika boleh mempelajari tari Jawa. Tapi kalau Anda mempelajari sebuah tarian, Anda harus mengimajinasikan itu cerminan dari wataknya dia, cerminan dari psikologinya dia, cerminan dari kesatria apa tidaknya bangsa itu, gitu ya. Coba Mbak, 2-3 gerakan. Coba yang sana. Coba aku njaluk satu ritme yang sama. Bu, perkusi tak gak apa-apa, saisane ya. Ntar ya Mbak ya, agak kesini Mbak supaya lebar, nyun sewu. Pokoknya melok ritmenya ya, iramanya ya, terserah geraknya improvisasi. Inilah cerminan bahwa bangsa berbeda-beda. Jadi kalau menjadi bangsa seperti ini, cita-citanya jangan sama dengan ini, yang ini jangan juga berlaku seperti ini. Sing jenenge petek karo bebek beda, sing jenenge Amerika barat karo Jawa beda, sing Jawa kudu Jawa, barat kudu barat. Aja kon umroh pisan dadi wong Arab. Nggih ta mboten? Marungun begitu teko-teko kaya arek Jakarta, arek desa nang Jakarta mulih bahasa apa lu? Gue kagak paham, ini kan kait nang Jakarta rong dina lho, mulai wis dadi wong Jakarta. Kadang-kadang umroh yang ngono, masyaallah, alhamdulillah, masyaallah.
Alhamdulillah. Misalnya ya. Oke ya, sekarang 3 gerakan. 1 gerakan dari watak gerak-gerik orang Jawa, watak gerak-gerik orang Barat, dan 1 dari watak kekuatan dan olah kanuragan Jawa dari PSAT. Tepuk tangan. Aku njaluk manut. Bismillah. Yuk, Mas Ki. Manut. Jatilan we. Kita cuma mempelajari bahwa setiap bangsa punya watak sendiri-sendiri. Ngono ya. Wes, aku ngerti kon iku gak iso konsentrasi sing karo sing diomongno. Sarek saiki iki wes. Dadi ngene wes saiki jujur wes tak terusno atimu ya. Kon nek ndelok arek iki karo arek iki mau nek rabi kon wani ngrabi sing ndi? Anek kon oleh iki kan wih, nih. Njaluk kopi esuk-esuk, gak iso nggawe kopi dhewe ta sampean. Tepuk tangan untuk mereka bertiga, alhamdulillah. Masya Allah. Oke. Engkau tetap siap ya? Oke. Siap. Saya mau tanya sama beliau lagi. Dulu itu gini Pak ceritanya Pak, sampean respon ya. Dulu Mojopahit sampai Demak itu kan siap perang tapi tidak pernah duwe gagasan perang, ngertine ki guyub rukun. Maka mereka bikin kapal itu bentuknya ngene rek, bentuknya kaya apa ya, rodok melenduk, onok pucuke loro tapi rodok melenduk, karena urusannya adalah ekspor beras dan rempah-rempah ya. Mari ngono di Eropa, di Italia terjadi yang namanya Renaissance. Kata mereka itu masa pencerahan, masa kebangkitan alam pikiran, tapi ternyata menghasilkan inisiatif untuk menjajah seluruh dunia. Maka datanglah pasukan Portugis ke Lautan Hindia sampai ke Lautan Jawa pada abad 15. Akhirnya dirampok Pak, kapal-kapal Mojopahit karo kapal-kapal Demak. Nah mereka dirampok, pasukan Mojopahit siap, tapi ya apa cara ngeladeni wong kono bandem nganggo meriem sementara kene mek ngene siap, kate-kate siap tapi kono bandem Nah kita ini berhadapan dengan dunia yang tidak kesatria. Akhirnya pilihannya adalah kita ikut tidak kesatria atau kita mempertahankan kesatria kita, gitu loh Pak. Karena dunia ini tidak kesatria, puncaknya rudal. Rudal itu gak ero kan sing kok pateni sapa, sing mati yo gak ero sing mateni sapa, gitu betul. Itu puncak dari kepengejutan. IT itu juga riyoyone wong-wong sing pengecut. Ya tak gak? Kon ngopo ae gak ono sing gak ono resikone. Ngelokno sapa ae gak ono resikone kecuali konangan, kan gitu. Oke ya. Oke, jadi Pak, menurut sampean kesatria itu watak yang bagaimana? Nek pikirannya satria piye? Atine piye, mentale piye, sikap sosialnya kepada orang lain termasuk masyarakat dan bangsa piye gitu Pak kira-kira. Kita dengarkan bersama. Yen pangapunten saderipun mbok pilih atur kula mboten jumbuh penggalih panjenengan ingkang ageng pangapunten. Ingkang menawi saking pamanggih kula satriya menika kedahipun saged nata dhumateng tindak tandukipun. Wondene watakipun satriya menika pancen menawi balang tegesipun dipun tantang menika nggih kedah ngladosi dhateng tantangan kala wau. Menika saking pamanggih kula mekaten. Ngene Pak, sing nantang iki soalnya bandem teko doan Pak.
Jadi kapalnya akhirnya kena terus lah. Kene isone anu ngantem karo nangkis lah. Kono nganggo meriam, bandem mercon gede nih kok. Nah, gimana cara menghadapi kekuasaan-kekuasaan dari luar yang senengane bandem, gak wani dep-depan. Nek Satrio kan dep-depan, ayo nek anjene wani ayo dit ayo. Ayo wis. Kon sakarepmu nggawa watu, nggawa gladi, nggawa apa sakarepmu ayo dep-depan. Lah ngono nek wong Jawa, Pak. Nggih ya? Nggih. Wong Jawa. Nah, sekarang kita berhadapan dengan dunia yang bandem kita dari jauh. Gitu loh. Masalahnya sekarang di Indonesia itu begitu. Jadi terus terang bandem nang pikiranmu dirusak pikiranmu, bandem nang atimu dirusak atimu, bandem nang imanmu rusak imanmu, bandem nang sekolahanmu kurikulumnya dirubah, bandem nang DPRD aturan-aturannya dirubah, bahkan perda-perda diintervensi untuk berubah supaya mereka mudah untuk menjajah kita. Sebenarnya mereka itu bandem terus menerus. Nah, Trenggalek harus punya kuda-kuda untuk tidak bisa dikalahkan oleh sopo ae sak dunya sing wani bandem nang Trenggalek. Ngono lho, itu maksud saya. Maka saya pesan sama beliau tadi, urusannya adalah Trenggalek berdaulat dan mandiri dari dirinya sendiri, tidak tergantung kepada siapapun. Aku takon upamane Trenggalek dadi negara dhewe, upama lho ya, dadi negara dhewe gak melok Indonesia iso urip ta gak? Sing tegas iso urip ta gak? Tolong ada jawaban yang agak ilmiah dari anak muda. Bisa nggak Trenggalek mandiri, pangan mandiri? Sakit. Ini pertanyaannya tak variasi. Kira-kira nek aku gak provokasi loh ya. Aku tetap menganjurkan Trenggalek menjadi bagian dari NKRI loh ya. Jadi nek awakmu kira-kira engko rodok dirugikan mergo melo NKRI, awakmu sedekah ngono lho. Ya wis gak apa-apa demi awakmu aku ngalah titik gitu ya. Nah, pertanyaan saya, bisa mandiri atau malah lebih mandiri kalau Trenggalek Gamel Indonesia? Lebih mandiri. Gak keganggu-ganggu, nggih. Nggih. Nah, bener ta gak? Jadi makmur di Trenggalek ijen ta Trenggalek melo Indonesia? Ini kesimpulan ilmiah tapi bukan sikap ya. Bukan terus aku ngongkon awakmu pisah dari Indonesia. Ngono ya. Saya tidak menganjurkan Trenggalek merdeka. Jadi kalau sekarang Anda diganggu oleh Indonesia, Anda harus bersedekah kepada Indonesia, anggapan iku dharma baktimu kepada negara, pada bangsa Indonesia gitu ya. Tapi ilingo bahwa Trenggalek ini bisa lebih mandiri, bisa lebih makmur nek ijen janjane. Mulane kono ojo minder, ojo terus awakmu ngemis-ngemis nang Jakarta, bener ta gak? Ngono rek. Itu sebabnya tarine iki mang ya ngene iki lho, asline bangsa kita ya ngene iki. Ngene rek. Konek sir-siran karo wong lanang. Upamane ya, tak kandhani. Terus kon ditinggal, dikhianati. Terus kon lak loro ati ya. Loro ati to. Ojo loro ati, langsung ngene. Gak kurang arek lanang, gak ngono ya. Beres, langsung sembuh hatimu, betul gak? Ngono ya. Itu ngono iku. Nek kan aduh. Ngono iku. Lah terus gerakmu tepake kaya ngono, dadi nek ana sedih kon langsung ngene lho. Ngono ya. Mulai meneh ana masalah apa kon langsung ngene. Dadi gagah meneh, atimu kuat meneh, pikiranmu tegas meneh. Ngono ya. Tepuk tangan, siap ya. Oke. Ayo sapa sing ngate sir-siran? Karo ngono tinggalan dijajal. Ngene tak gak dek, ngono ya. Ya Allah. Kita itu sudah jangkep